Kurang winih iki guys ceritanya. Sakmene lho, Kak. Ngundek-ngundek putih kok dibruk-brukne ya. Iki umurane padha karo ngene jenengan nika paling. Yo. Padha kae. Kartine iki. Nggih. Karek moto arek. Ya sing ngene iki wong urip nang desa pelosok e. Jan. Ngono yo mentolo lho mangan kayane. Nggih nggih. Ki apa lho? Alon-alon iki jan kaya blek batu tenan lho tandur. Kaya rek, batu rek. Iya. Engko ora tak paculi lho. Nggih. Pilihan tak anu siap rima. Nggih. Engko iki malah kurang anu kek aku ngeler dhewe sekedok. Karena kan sekedok. Ora golek mine. Terus nyati ra golek, Pak? Juga ya aku lho ngono bayar iki. Yo ngono. Ngono bayar ah. Lha wong diomongi sane kruk ya. Ora oke gang tau saking jahat malah wong gerakan goblok kae. Nek wong gerakan nang anu ngene sugih. Wis anu kurang. Nanti lo kaya ora butuh ya aku kene lho. Sampai Mbah ku Mbah ya. Ya titik-titik ae. Ora iya santai-santai. Iya. Mulih ngoten. Iya liya minggat to. Nggih. Nggih. Alah nggih. Kula sing matur suwun. Heeh. Oke, lanjut sarapan, guys. Nang ngene kadhe iki sedina yo sarapan nang kene iki. Wong mak men juga sego aja sak. Iya, Pak Ngono. Wis lah, Dek. Lho. Enak. Lek mangan ning sawah enak malah. Aku ngablak ngono ora sudi. Ora ning anune gelase ya. Ngolah ning sawah ku wis ora apa-apa bludut apa enggak enak. Berarti kurang sak kedok ya. Ini sekedok harus tuh lho. Kurang ya. Ya ra. Nggo apa? Lah ini yang sedih. Ya pokoknya keren masyarakat tang. Nggih. Keren dhewe. Patang potong ku piro? Kan bawa tapi patang potong. Mau. Iya mendak sak. Piro ngono kok. Pokoke nang omah kesok akeh apa ora menen. Wah, lah seutuh lek ning omah yo ndek-ndek. Iki malah untung. Dah. Kondang dawet. Dhisik kuwi. Iya, aku lebih nang ngomong. Jahat wong loro kendang. Ah, lah wong penak iso kan. Enak kate bukul kap. Kartu jendak.
Alah, pian reket are. Ku tahan. Ya segini tak kumulan aras dong irem aku lu wong ibu lho. Nyo segane. Mudang mulih nek no. Iki lebokno Mbah iki, Mbah. Iki lebokno. Apa Iki lho kon lho. ini kok nih enggak? Oh, udah pedan metu ngendi ya, San? Bisa kae. Itu cumi kan sawah sepeda. Iya. Piye? Metu ngendi lho karepmu? Gede. Lu wong-wong karo budung sepeda ya no barang kena sawah tung maju. Jadi tiket neng anu lapangan ki kok timbun tiket nang lapangan iki nyapa? Iya, harus metu kono. Lho ngomahe kono dadak. Wong wis madang ngono. Iya lek ya ono kon dhuwur kono. Nggih. Iyalah jono wis gelem gone sapa kono mung mungkin ya sawah. Sesuk tak kerja ora apa-apa. Mulih nek no. Wis bar ngirim sarapan pisan, guys. Yo. Wis peteng, wis meh sampe kok ngono ya. Sarapono. Yo, banyumu nek ngono kok. Banyumu kaya ngono. Kur wong loro tok no karo kowe. Ora gelem nyeneni.